vlogger papa. Pede rasane numpak Sugeng Rahayu pede. Seneng ra kowe? Wis. Oh iya. Masuk. Rahayu njaluk digendong papa. Nangis. Delok bis. Kok ditinggal lo? Rahayu seneng guys, ndelok bis. Ngomong lur, jadi dhewe paksa ngomong iki gantian bojoku yang ngomong. Delok bal seneng dhek kan akeh bali. Akeh bali kan akeh ana merah putih barang. Momong iki ya, bocahe jaluke yo. Momong iki kita berdua gantian momong lur, iki mau bar aku, saya gantian bojoku. Jaluk apa, Ma? Rahayu, hey. Yu. Wo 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 wo. Jadi buang, Dik. Ultra Braling Reborn. Kulo cai nang kono kulo. Gantian momong lur, ngene iki jan, bocah pengine medun, pengen dolanan, pengen nyekel opo-opo, masuk jan. Rahayu. Yu. Agak rewel ngapa ngising paling, ngising. Dik, ngising ya, Dik. Dik. Rewel, dengaran rewel, biasanya ra rewel. Warom. Warom haul ye toh nona manis. Yo kok seto gantian. Biar digendong papa. Heeh. Ya wis kene-kene cekel. Iki sik on, isik on.
Oke nih. Yo, jurur apa? Apa nangis? Ini apa nangis? Gak apa-apa. Walah ngantuk. Ngantuk? Bis. Sugeng Rahayu tadi. Bis Sugeng Rahayu ini. Ini. Bis apa lagi? Sugeng Rahayu. Tutup-tutup. Tutup abot lah, rakuat lah. Abot, rakuat. Aja di seneni ku seneni wong ora entuk ora entuk. Ku iki opo iki opo iki? Mobil. Opo kuwi bis? Kabeh bis, bisa akeh ya. Bis. Ceket. Dadah. Kispai. Pipi di pipi. Rambut. Rambut di rambut. Ya. Fish. Delok bal, paling di bali. Oh, kuwi bali. Kuwi lho, ngerti iki bali kuwi. Bal. Bal. Lah yo kuwi bal ora dicekel wong kok jero kuwi kan nang kaca, Dik. Rasane dicupu. Paling di bali. Bal. Oh iya, pintar. Ngopo nangis? Ngopo sih nangis? Bali aku ya ono bal kok. Rewel. Coba bal siji. Bali ndi ya? Kon jebuke mamah ya. Bali ndi? Bali mau ndi? Coba siji nah, nangis. Aduh, tangannya papa. Lama tolong mah. Aduh. Tangannya pegel. Tangannya mama pegel. Ganti mama nangis. Gila. Iki sapa sih? Sing nangis sapa kowe sih? Lho. Iki kuat banget ya iki. Nangis ya ampun. Lemes. Ya ngopo? Lho karo papa kok menang. Manuk, di mana? Di mana? Bawa belah ini nanti. Hah? Manuk nanti sih? Bis. Bis apa? Bal. Ya, mah. Lang. Bali tiba ke lur. Aduh wes tanganku wes pawegel iki. Tolong. Ah wes gelem. Tolong. Ayo teh. Papa kan tangannya kesel iki mau. Ya ampun. Jajan kita tenggo ya. Jajan ya. Nangis, Dad. Yo kita tumbas ke sengkon lak gelem. Sis. Bis. Bal, bis. Karen rewel lu. Bis bal bal bis bis
bis-bis bal-bal bis-bis wis ya Dek ya. Tak ofke ya. Engko meneh ya Dek, panas ya bene ya. Dadah.